bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas. Mas sabar. Aku wae ora wani. Sabar. Bocoran dok. Bocoran dok. Pak Bupati. Piye to? Dagelan aja dietet-etet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta tujuanku siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggan ngono lho bar. Lah kok ngomong anu kurang ajar. Iki sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Sidane. Sikil kamu pliket bintang nggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Ayo. Ah itu ditampa. Iya, saya tampak ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Iya. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Praw layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk. Monggo. Mas Komet. Yuk. Numpak perahu layar ing dina Minggu kepari wisata. Alan prahune wis nangis, yop-yop banyu pinalang, ora cemu-cemu karo mesem guyu, ilangake rasa lumrah lesu. Ati jawil mas cepol wis sore, wete kalapa katan gawe-gawe, prayogane becik bali wae, dene esuk-esuk amandang nyambut gawe. Ya pancane dhisik gembira, alir apik banyune segara. Ahliak numpak perahu layar, tinggal lembu kepari wisata. Alon prahune wis nengah, yop-yop banyu pinalang, ora cemu-cemu karo mesem guyu, ngilangake rasa lumrah lesu. Adik jawil mas cepol wis sore, wete kalapa katon gawe-gawe, prayogane becik Matur nuwun. bali wae, dene esuk-esuk samandang nyambut gawe. Cek. Wedeh. Ya. Selamat malam Mas Komet Mas Dodok. Selamat malam, sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih.
Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Wadah lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten niki sae napa sae? Kok nak takok kok gak penak. Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone Sik, kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih Lho kuwi sapa? antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya apa ora? Takut ini, cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Heeh. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Wis Pasar. idon-idonan. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra ndok galak to, Mas. Heeh. Bakul blonjo. Heeh. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong dina Termasuk mesra wae. mesra ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa nek ra setuju? Nek tanggoku ki ya dalang kondang ya luwaris ra depo Heeh. dalang lokal-lokal. Heeh. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane wis ra leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki lho omonganmu kok Mulane- ya kono ah. Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso Hari jadi Nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Neng yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah. Parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 Tujuh, nggih. mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku kowe. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo ih ngono. Bae ora. ora nganggo kuwi kok saiki Ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Jajal Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu puniki enten wayang sak dagelane. Luar Oh. biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. 1. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif,
korupsi, kolusi, nepotisme Luar biasa tepuk tangan untuk Kota Nganjuk. no. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak PJ Pak PJ Bupati. Bupati, Menika Ketua DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Ya Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paring donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yo sing pantun kan yo kena. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contone piye Mas Dadi Dodo? enek isine ngono. Contone. Enek manuk menclok ning akasia. Kowe muni yo cakep kok meneng ae jane piye lho. Wong mosok pinter karo cah cilik-cilik. Cakep. Urung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah ngono. Mugi-mugi Kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma Amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rejeki. Oh ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Ganti kuwe Mas, pantun Mas. sing Pantun. penak. Ya, Aku wis ganti Mas telu. Komet. Heeh. Wong aku urung enek padha pantun, aku wis mantun kok. Lho, mantun apa kowe? Kayak ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh. Gak muni cakep kok aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu? Kayak kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Iki jurusanmu piye to lek Piye iki? to? Kok parikan ora mulih lho, ora nyambung. Kok mboten runtut ngoten sing penak lho Mas. Balenan ngomong balenan. Balene kalau ada Masa gak nyambung blas? orang nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau Cakep. tidak ada, lah apa mandi? Yes, mandi yo ape, ra mandi yo ora apa-apa, ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Walah, kowe golek Purwokanti. Iya to. Oh. Wong jenenge pantun ki yo I yo gurine I ngono lho Mas. Oh iya. Purwokantine ki cetha. Mantuk-mantuk keleleken teri. Sementing Purwokanti to. Iya, mantuk-mantuk Keleleken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Amin. Ya. Ngono to kok. Dadi ki pas lho. Aku seneng dadi pas Purwokantine. Tetapi liring ngene ngatek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi, saking bahagiane aku Mas ngono lho. Mula sing penting ki Purwokanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah lho kene dolanan Purwokanti wis enek 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Lho bakul lho. Contone. Jajal nek iki tak kei kata-kata kok dadono Purwokanti sing genah. Ya. Ya ta. Gedang Digeget bakdo madang. lalak kok pinter Ah nak. terus mau ngono pangananku to kuwi. Tinating dentang tak tinating dentang tinating dentang tak tinating deng tinating dentang tak tinating deng dang ding dong ding dong serut. Oh, Nek niki pas Mas, pas. Oke. Gedang ya digeget bakdo madang. Oke. Ngono. Cimat Barang siji sing di rumah. lala pinter enak. Purwokanti. Tinating dong dang tak tinating dong tak tinating dong tak tinating dong dang ding dong serut. Oh
jimat ya. Lah iya jimat Barang kok ya siji iso. sing dirumat. Heeh. Lah nek keringet. Keri-keri krasa angen. Lah bocah kaya ngerti Purwakanthi iki lho. Lah Gamel itu. sapa sing pengen beli kuwe iki sa? Atas ketek-ketekan. Kok ketek-ketekan. Lha kono. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. apa ya ngono met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar. Pacare nikah. Iya. Kiku piye to kok. Bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas. Kok Ya wong tuwek ya mok ndongakno tok. Nah, jadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung. Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati. Seniwati nggih. alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. Sinden. Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono Mas dadi. Iya. Iya. Kok protes saya dadi. Mara tuwa ki ya mara sepuh. Lah ya. Kuwi wis tuwek ngono lho Mas. Ya, mara tuwa lanang piye? Sing lanang kuwi iki panjak kendang. Oh. Kula kabeh nganggo seni Mas. Oh ngono. Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga berarti. seni lho. Seneng menyanyi. Eh. Omah ki wis kebak kaset WF. BF piye? Musik lagu kok BF. Lagu. Kowe tak tapuk omonganmu kok. Putri. Kowe iki omongane sing cetok. Dibiasani para pejabat, para rawuh, para petinggi lho kok. Nggih. Pimpinan kota kok sok. Iki sing apik ya. Lah nggih. Piye kuwi? Keluarga seni sangine betul nyanyi to. Nyanyine piye? Kados ngene iki wau nyun sewu nggih. Heeh. Aku kan pamit. Heeh. Papa berangkat ya aku kan ngono. Weh. Papa. Iya, oh biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. Nyanyi Nyanyi piye? piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. Swara penake. Marai wong seni ya kaya ngono. Wong seni nyanyi ya Iya, ape karepku ape ki. berangkat kerja nyanyi. Dinyanyekne. Dinyanyekne. Isin tak jawab. Heeh. Ojo nyanyi to Dik, isini-sini. Engko mantuk njaluk tak tumbasne apa Dik ngene. Nah. Ngono iki ya nyanyi. Nyanyi piye? Aku tidak minta oleh emas, permata dan juga uang. Tangan mulut Pak. Lambene lu kaya cintung bensin. Nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. Boyo lambene ora usah diongkak-ongkek ngono biasa harus ya, ada cecok. penekanan. Penjiwaan. Penjiwaan kaya lagu saiki aja gelem kalah. Lah nyapa lagu saiki? Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? Apa lho? Kendange tok Mas, Kendange, tok, Mas, kendange. Harus gila. Sing viral ning kono nyanyi. viral ning kita kan TikTok kuwi. Seneng, TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya penyanyi yang seperti Bajul. Ada Saudara Bajul nyatek ndasmu. ben viral ya ta? Viral nek kaya Bajul iki sapa sing Siapa apik ngerti gelem? viral terus dudu Bajul? Iya. Lho, ora kuwi. Lek awake dik grup wong telu ki ora ngono pase. Apa? Lah nek Mas Akbar ki dalang, mesti nek ditambahi Ki Akbar Shah Alam. Ah. Aku ya tau dalang Ki Dodok Widodo. Ah. Kowe ya kan ya tau tambahi Ki Rek Komet. Kelamin kan pas to. Ya ora apa-apa suluke gur. Seneng menak aku. Aku ora seneng, aku mau anu bangga. Baik saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Iya. Bayu lek ndas tok to. Tapuk tenan kowe iki. Aku ora ngerti. Iki para rawuh, Sepuntene lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Mendas-mendas. Ngapunten lho nggih. Alah kowe iki kepedean. Nyapa to, Kok Bro? gara-gara kowe macet lho jere sapa? Lah iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe Iya, iki ta? mbok yo ngilo. Apa to? Iki minangka niki lho. Oh iya. Enek Mbak Niken, enek Mas Akbar. Lah nggih niku. Lah dek kowe gara-gara kowe. Pomo kok. Ayo nang siarno sing kaya ning orkes-orkes ngono, Mas. Nah. Siara ya. Ya. Langgar apa masjid? Lho, aja. Wis. Kuwi wong kesripahan, langgar apa masjid wong kesripahan. Tahu tanggaku saking gupuhe lho. Piye? Bareng nyarno wong kepaten lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Mau kepaten kok ya kesedan kok ya. Kepaten susah e. Lah kuwi piye? Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah ditang piro aku. Wonge sing nyaro Jek. Gawa ning nggonku Mangan. tak mentik. Mangan. Siarno. Siarno. Baik saudaraku semua yang sudah hadir.
Dah. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis? Kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ganggu MC itu. Ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok. Guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe bianter biasanya ra ngono. Kancene aku maksimal dina iki. Gara-gara nek wong loro iki aku maksimal dina iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno Kuwi dhewe. jenenge artis ra kajen ya kuwi Wis kok. nengat. Artis kok kropel. Ya ora ya kowe to men kok. Lah iya, mantuk lah aku. Aja kok. Ora wong urung bayarane. Iki kok malah mbok cetakno nyapa. Ancen yo Aja urung. jujur nemen-nemen. Aja dawa-dawa aja sithik-sithik sedengan Mas. Oke, baik saudara semuanya. Anu mikir apa? Mikir salah. Cek niki mike kleru Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak Ya, ya, kok iso ngono, suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok mblunus nek popone Lah Mas. piye to pesenmu Lah, piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah medit men sampean. Oh, kendang. Kendang. Oke, kok kono. Cak Dodo. Yo, kita sambut ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya ada. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Lah Mas. nggih to, napa pantes to ngene iki ketek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Ketek amene gak ngentekno wit. King Kong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu lelaki penghibur. Gak les. Gak Kira aku nesu. laki-laki apakah penghibur iso. Ini kan guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa. matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Lagi ngerti tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas, Yuk. kita sambut. Iki lho wonge. Ayo. Ketak genduten. Ketak gendut. Come on. Huh. Tangane Mas. Yuk. Aku mbok jak. Wis rungono. Oh gak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki Gajah dirawe apa enek to piye kok? sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Anda kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames ya rasane kok, Sok. Wedok mau. Ayo Mas. Dung dung tak dung dung dung. Ayo. Heh. Aku melok to gak, Dik? Ayo aja ganggu. Oh, melok sate. Wala al intalikinta wa inta. Apa ya? Wala al intalikinta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intalikinta Kurane lho wa Mas. Ya inta. ora sepurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kleru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis bisa ning teko FYP nganjuk ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan mu ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal anjing sak. Ora nek wong loro ki maksimal. Ora. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakin nadin lagin talagin lagin
tenan to. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya diles sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Oke. Aku kikuk barang itu. Aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah ya kaya Bener maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. Alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora Kan ngece. ngelone Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. kok. ketara ki opo kok ketara ngono lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met komet. Dalem. Loh, ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dok. Iso kowe muter ya. Gak Dok. dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Ya kuwi lho. omonganmu sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Boyo iki enek bintang tamune. Pripun, Dim? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Ngono. Mulane boyo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yo no, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Met. Wedo. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Kiblah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek iki. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho nek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kok gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojo. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah. Jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok kira untuk galak ngira wong wedok. saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye iki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Iku karena cemburu.
Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku aku berisik-bisik. ya toh, Tak tak padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terek tanduk rese ta. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya belah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono kuwi ora kena. Nyejaban koyo ngopo. Iki jenenge combe to Jeng. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur ora Aku wae ora wani. Mas sabar Mas. Ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas. Mas sabar. Aku wae ora wani. Gak sabar, sabar. Mas sabar. Bocolono, Dok. Mas, Bocolono, Dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek dietet-etet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. Ayo aja terlalu ngono Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Sing. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok Eh, ngono mbok anu. Kurang ajar. Iki yo Lantang. sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah engko rene ajine. Kok iso ora ajine? Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Kok Ya. kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Wes sopan. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas ngono. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kek ngene-ngene barang. Wes bening ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Anggapan- Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Wih, Akbar saya pas diabetes kuwi. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Ngarep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh, Iya, kamu kependekan. enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, ben ketok dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye sih? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Coh, Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. kene Mas Dodok. Wong kentalku kok kompong ta rasane. Maune gak ngene. Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Lah dalah. Lazada kok Lazada. Lazada. Lazada kok ya. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en.
Rekoso mentok. Jaran kok kayak babi. Lho. Nikan ya ampun Nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Wis plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ora. Suarane piye, Babi? Suara. Ya kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong tem-tem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno ki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, ngerti kok napa niki Apakah dadake? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku musik lho, ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojoku? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa Rene berat ah. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah, emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi kene. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Mau dicium pipiku. Bres Mas klebet saya. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, cium Alah kono gitu. dhewe ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa Dik Niken? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih.